Sugeng pepanggihan kalian kula Albi Askar Adifka badhe caos sesurah ngenani semangat ngadepi majuning zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang kinurmatan Bapak saha Ibu Dewan Juri, ingkang kinurmatan para kadang mitra saha kadang muda taruna, pejuang bangsa saha negara. Langkung rumiyin sumangga kula panjenengan sami ngaturaken raos puja saha puji syukur wonten ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, hidayah saha nikmat ingkang tanpa upami. Katite ing ari kalenggahan menika kula panjenengan sami saged nderek mangayubagya adicara festival literasi basa lan sastra Jawa ing warsa kalih ewu selangkung kanthi wilujeng kalis ing rubeda nir ing sambe kala. Sholawat saha salam mugia tansah kaluburaken dumateng Nabi junjunganipun sedaya umat Islam inggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tanpa kendhat tansah kaantus syafaat saha pitedhahipun benjing ing dinten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing kalodhangan menika kula kumawantun jejer wonten ing ngarsa panjenengan sami anggadhahi tujuan kagem paring pepenget dumateng para kadang muda taruna supados sesarengan nitingi makna saha ambangun semangat kepemudaan wonten ing samadyaning zaman globalisasi menika. Kula panjenengan sami lumebet wonten ing era globalisasi inggih menika era ingkang luar biasa. Tartamtu boten uwal saking asil perjuanganipun para sepuh ingkang sampun lila berjuang tanpa kendhat saha tanpa raos sayah ngangkat pusaka sinartan lutahing ludira namung kagem mardikaning negari. Salajengipun minangka pewaris kamardikan kula panjenengan sami anggadhahi jejibahan ingkang boten enteng. Awit tantangan wonten ing era sak menika saged dipun wastani kompleks saha aurat amargi boten saged kadulu ing paningal. Wonten ing zaman sak menika tantangan globalisasi saha teknologi dados bumerang ingkang boten saged katambik. Menawi boten saged nglarasaken diri, mestinipun boten saged nututi lumampahing zaman. Lajeng kados pundi caranipun supados saged nututi ilining zaman? Nanging nggih boten kentir ing pengaruh ingkang saged ngrisak generasi bangsa. Nah menika munggo ing semangat ingkang kedah dipunugemi dening para kadang taruna supados saged nglampahi gesang ing zaman ingkang luar biasa sak menika. Ing antarane nggih menika kaping sepisan semangat ngangsu kawruh ingkang makantar lan tanpa kendhat. Kaping kalih semangat inovasi lan kreativitas. Kaping 3 semangat jagi moral saha jati diri bangsa. Kaping sekawan semangat kolaborasi saha networking utawi semangat gotong royong. Para kadang mitra ingkang kula tresnani, kula panjenengan sami minangka generasi bangsa mujudaken arsitek masa depan bangsa wonten ing regeman kita sampun ngantos dados generasi ingkang keset saha namung saged ningali kahanan. Generasi bangsa kedah sregep makarya semangat berjuang saha migunani tumrap bangsa lan negari dados generasi ingkang disiplin jujur saha tanggung jawab. Para rawuh ingkang kinurmatan, menggah mengkaten kala wau ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi surah menika saged dados renungan saha motivasi kagem panjenengan sami. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged njunjung derajatipun bangsa kanthi karya-karya ingkang sae, tinambaran akhlak ingkang mulya. Pungkasane ngatur menawi anggen kula paling sesurah dinten menika kirang maranani penggalih saha kathah kalipatan, kula ngaturaken agunging pangapunten tanpa upami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.